Tapi ini kusak Samsudin ngomoring gue, tapi ini marah-marah degek. Iki mangga konsepnya biya kok bisa naik Gus Samsudin. Konsepnya biya loh iki mangga. Aku iki mang tenan, aku lo kering tenan, kering tenan. Pak aku rata setengah waras roh Gus Samsudin. Nah iya Gus. Nyen umurnya pinten to Gus? 34 Gus, cik nom lho, 34 lho. 34 bojone seloro ampun. Manuke ngepang. Keren Gus. Lihat lihat. Dek iki padahal cacang ini rambutnya gramasonan malah lho. Iku konsep piye? Luar biasa. Iku konsep degek. Kulo niku wae meh mboten bidal saestu. Pikirane gak penak, ngoten awake gak penak, meh izin. Tapi perlu di suwuk Gus Samsudin paling. Ya nggih, kaget kula untuk mriku wae mluwayu aku mang. Muga nek Gus Samsudin iki bahaya ya dia. Ya. Iya ya. Icah ning arep iso mbarong dadak iki. Wah niki lho Gus Samsudin iso dakoh akeh iki. Iso dakoh akeh tak geblok iki. Duite akeh. Duite akeh layak wani labi loro ya. Kaya awak-awakne wis gak wani Gus, ampun Gus. Yen gak sinten Mbak Gus, garwane nderek. Oh, lho kadung aku ngguyu ni bojone loro ngono nesu nggo. Yen jaluk ning ngapura nggih. Ngapun ning kakak Gus, kula iki kadang ngawut ngono kuwi. Mare pas rada kesel. Gus Samsudin biyen entuk ujian kaya ngono kuwi. Wis bolian luar biasa. Apapun keadaannya di Blitar seolah-olah wis ngene wis luar biasa. Didrop barang masa aku biyen iki to Gus. Wong kula biyen ya tau ngrasani jenengan kok. Tenangan kuwi biyen. Nggih, tapi ya alhamdulillah niki cetuk ya karo njaluk ngapura pisan. Heeh, dia nek tak guyone cacah ana. Lah aku kan yo mek manut infone wong-wong kuwi. Lho, tapi krana Gus Samsudin akhire iki mang gelem istiqomah. Kula ningali sowan Yai Saihuddin Rohman, Ketua MUI, sowan Gus Muafiq Jogja, sowan kiai-kiai sepuh yang lain nyuwun pangestu ngalap barokah. Yo iki buktine yo lerem dhewe. Nggih mboten. Lerem dhewe ta kasuse Gus Samsudin cerita-ceritane niku lho huru-harane lho. Huru-harane yo wis lerem-lerem dhewe yo ora enek problem neh. Biyen benturan iki. Mila kaya awake dhewe niku keadaan apapun saat ini yang kita hadapi, teruslah istiqomah. Teruslah istiqomah ngibadah ning Gusti Allah.